Ora lah duwe tutuk kok tinggal sak nggon kok ya kapiran. Ora iso nggo nutuk. Sing rancak ya Mas ya. Nangis sakjroning
J Sepason ingkang tanpa upami kunjung tengah saya pun Gunatriama yang pada kesempatan malam hari ini sudah kesarawuh tentunipun menghibur panjenengan semuanya dalam suasana yang berbahagia dalam rangka tasyakuran sedekah desa utawi saparan Kadeso wonten ing dusun Blongoran Desa Polobogo Kecamatan Getasan. Inggih. Pripun Bapak Yatno sampun rawuh? Inggih. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia pada kesempatan malam hari ini, inggih sinambi hang rantu sambil menunggu konco-konco yang baru persiapan di belakang. Kalau tadi sudah hadir ada Bunda Triama. Inggih, kembali kali ini tentunya panjenengan sudah tidak asing sering nongol di televisi dalam acara Flora dan Fauna. Monggo kasuwun pinanah mangain jengkar paking palenggan gendok ayu Yana Mukmaina iyo rekotok setiap hari rekotok di pinggir kali mencari makan setiap hari. Ngaturaken wilujeng dalu Mas Tirto. Wilujeng ora wilujeng. Aku ora iso ngomong J. Oh, J. Kulinone ceng. Wilujeng. Wilujeng dalu. Dijelaske ana bocah-bocah ning kene. Lah ya ora prasaja. Yen ngomong dolanan karepe dhewe. Ora gatekke dhewe. Sing ngrungokke Pak Nembokne. Sowan wonten laladan Blongoran. Kasih wewengkon Desa Polobogo Kecamatan Getasan. Ingkang dinten punika gadah hajat merti dusun sedekah bumi. Mugi sak bibare pawiwahan krang bar nanggap Ridho Muda Tamtama, masyarakat Blongoran pinaringan sehat bagas waras, amin, ayem tentrem, amin, ingkang gadah pedamelan kadosipun hasilé gemah ripah loh jinawi. Ya sampun nek sing wong kene-kene tetep ngasih bosen. Ngasih bosen rong sasi ping 6 ning Polobogo. Polobogo lor etan kulon. Ora apa-apa. Mujudake tanda tresna. Tanda tresna. Semakin banyak bersua kuwi jarine akeh silaturahim lancar rezekine. Amin. Ya, Mas. Disyukuri paringi awak sehat. Amin. Awan bengi awake desane bur modal iki. Kene iki lho. Swara. Modal swara. Dinten punika sore malam ini pokoke temane kebaya. Temane kebaya. Jawa. Sujono aku mau yo karo bojoku kok disangoni. Pas Oh. iki digawa mbok menawa engko kanggo. Pancen bojo pengerten. Bojo. Nah bojoku ora Mas. Malah angger bal-bali ninggali regetan ngono kuwi aku yo cok malesi ngono kuwi. Niki kalih ngrantu Pak Camat dereng rawuh. Pak Bupati. Pak Bupati insyaallah ringan rawuh ya iki tetep ya kena dijagake to nak. Wong jiro lupat menem. Dikancani sik ya Mas. Kancani ngopo Cahayu? Ya dikancani nganu apa jenenge nembang. Tembang ono. Anak nih lirik kon gulung komeng karo likoprol engko. Iki jarene diaturi sing rada gumiak ning ya ora sing kalem banget. Iki lagu sing lagi spiral. Heeh. Kula ki wau pas mlebu rene diunekke ngene karo koncoku. Lah kowe nak jarian kok ora iso menek rejing, engko tak peneki tenang aku ya ngono to. Sing penting sangune aku ya. Apa ngono? Heeh. Ora apa-apa. Mangga Mari kita kalian. gawe ae sak KMT akan susu balap audio. Iki dan slot kano iki cara mesin jarine mesin diesel. Slot panas, slot penak. Oh ngono Mas. Saiki aku bareng mlaku karo susu balap slot suwe ya slot penak. Aku nak urung panas Mas Andri panasi aku Mas. Panasi aku jari nak panas penak. Apa? Jari ini karbune podo. Karbune podo. Ya spesial lagu buat masyarakat Blongoran dan sekitarnya. Busine podo ya. Ngaturaken wilujeng rawuh Bapak Kadus, Bapak Muhari. Nggih, Bapak Kadus sudah hadir di tengah-tengah kita. Matur suwun Pak Kadus. Nggih. Iya kaya Pak sarungan. Kadus kok Pak Kadus nak sarungan ngono ki hawane kula pengen krogoh, Pak. Nom-noman priyayi. Bagus kaya Janaka. Ngene iki Cina Janaka ki seneng golek bojo. Lah aku ya seneng golek selir.
Nak Pak Kadus ngene iki terbukti. Oh nggih. Pripun Pak Sardi? Nggih, wonten. Juga buat kata-kata kaneman sing lagi nandang katresnan. Bener. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi. Rembulan ing wayah wengi nambahi kegesing ati iki pepujan ati ning endi kedung wong ayu kata anti-anti Tenan diteni Mas. tak teni sak teko mundur cahayu. Janji loh Mas. Langit rembulan nalikan sing dadi seksi. Iya, senajan aku ra iso ndarbeni ya Mas. Ora apa-apa, tresnaku mung nganggo sliramu. Masa to Mas? Sikat Mas Tirto. Janji tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi ati kang nandang asmara Gusti kula paringa pusaka rembulan ing wayah wengi nambahi kegesing ati iki pepujan ati ning endi
Lajeng Yana, setunggal tetembangan sampun kaaturaken pripun Bapak? Sagunging para pamirsa saha para pandhemen, para kadang sutrisna budaya wonten ing arekan punika nggih